pan kadi wong kuning suwung elok gaiping zwang widi kliwat agung tanpa mebo moho mulio moho asih. Halo. Kelar jagat sabdo luka wenang amisesa tuwuh jalma sabdo miwah mino ong kya winengku winisesa cetha mawela wela marmo jalma wajib idep nyang urip nyo atur syukur mawi laku dedharma candhet angkara waluyan srimpi dedonga biar padang Perawangan sepi mamri boten enten obo swantening jalma manusa namung kapiarsa swantenipun Ibu Aranggana ingkang dipun derekaken swantenipun Ki Gong Solaras siriget Murwing Kondo ingkang wonten pundhita punika ingkang satengahing kepala gang trata dusun Bandingan sinten to punika ingkang kaduk wantun jumeneng wonten ing satengahing kepala gang engkang dipun juluki Raden Mas Edwin engkang samedya badhe nglampahi ritual minta nugraha kalian Gusti Kang Maha Kuwasa engkang saperlu kapurih para prajurit-prajurit engkang badhe jejanturan lulus raharja boten wonten lir sampe kok nalika semono dasar satira bagus gudik wa simbar jojo gumenjlang menawi ketaman gegamaning mungsuh
bebasan ke taman tumbak lakak lakak ke taman meriem mesam mesem ke taman pelurung guyang guyu menika namung ceritane mbuh kasunyatane nalika semono enten satrio bagus pakulitanipun ora kuning nemu giring nembaga sinangling engkang dipun juluki Raden Mas Sukunting eling-eling nalika semono sama prajurit kagungan sifat kandel engkang arupi cemeti sodo lanang upat-upate lawe wenang menawi dipun unclang anggitik segoro asat kayu rumpat gunung gugruk bumi temah bengkah menopo malih tumama wonten jalma menungso saged lebur kumur-kumur dados ndep-ndep ngamun-amun nalika semono sang maha resi nyepi sajroning rame ngagem aji pameling nimbali gandarwa putih kang sumondhok wonten ing awang-awang tejo ingkang saperlu kapri manjing wonten ing jiwa ragane para prajurit ingkang bare jejanturan kuku sing dupa ingkang kumulun sundule ngawiyat nalika semono peteng dedet lelimengan dumadakan kaprabawan dening gandarwa putih biar padang penerawangan nalika semono sang maha resi lenggah sungkem ngadhep ingkang maha kuwaos ingkang saperlu para prajurit kapurih lulus boten enten obo-obo saking para prajurit sedaya sami kemeng nalika semono sang maha resi jengkar saking palagan boten kanyono-nyono jelek tumurun entening bumi enten gandarwa putih sak gubuk ranggon agengipun sinaosa mboten saged ketinggal saking panduluning jalma manusa nanging saged kapiyarsa suwantenipun nalika semono gandarwa putih medal pangandika sak mijiling lesan woi duk wilah dalah iki ana menungso kang nganggo aji pameling nimbali kawan aku supaya manjing ana jiwa ragane para prajurit kang padha jejanturan yo nanging kudu eling lawan Gusti kang Maha Agung ayo padha disuwun supaya njaga lan ngemong marang jiwa ragamu ayo ke kancangan woi cekat ceket kliang saran lakuni yo
Ceritane wayang Ramayana ing negara Nalangkoti Raja Ratu Buta Rawana Raja kawe geger nyolong Dewi Sinta Hanuman si Kethek Putih soan aman Sinta tijak mulai konangan Indra Bambang Isra Bambang Isra Indra sangenge ne muncul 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 sunan sang saluran Bambang Isra Indra
Mas Konring. La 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 la.
nang pada kawe gembira kepada nong nanti kaning guru pancen benar wong urip ning alam dunya becane becane si sabar lan trima lawan kudu eling lan waspada janur gunung sakulon banjar Darah.